seneng sira wanita jeng rema ayo ngersa dalem Sinuwun Prabu Kertarajasa ingin supaya mujeng ananing Duratmata tembus kumawani Idra putri dalem Murniwati yur kepiye Purwamadya lan usanane cepate sasampunipun Sinuwun Prabu paring dawuh kalih kula ya sedaya menika sampun kula estakaken dawuh wis kok tindake menika leres jur pepuntane piye kula sampun mangertosi sinten pawangane kan sampun beradat putrinipun Sinuwun Prabu wonten kadhi. Kowe wis ketemu marang maling Menika leres sak banjure jebul malingipun boten saking tanah Jawa nanging saking manca. Dadi malinge ora saka ing tanah Pulo Jawa nanging wong saka ing manca negara. Menika leres nanging Dipate Piye? imanipun maling menika boten saged kula cepeng. Ora bisa kok cepeng. Nggih. Jalaran saben-saben maling ngajeng kula cepeng. Malingipun saged mabur. Malinge bisa mabur. Menika leres Ilmune nyata limpat. Ya. Perkara iki dadi perkaraning negara. Merga sing Anis putraning pengayoman Sinuwun Prabu Kertarajasa. Kurung tan ngurunga Sinuwun Prabu Kertarajasa mesti bakal paring dawuh marang sapa wae. Merga iki putra sing didama-dama dene ana manungsa sing wis kumawani nyolong ananing putri mahkota. Ya, ora apa-apa. Saiki ngene, Pak. Iki ndadekake atur ngersa dalem Sinuwun Prabu Kertarajasa yen to anggonmu budidaya nyekel ananing maling sing nyolong putri dalem wis ora kasebadan. Ayo bareng-bareng.
Sinuwun Prabu. Sasampunipun ndika ingsun dawuh ingkang supados mulati. Anesipun putra kula Nini Murtiwati. Purwa madya hingga wusananipun kados Kepareng ing abdi munjo atur lepat nuwun gunging samudra panaksami. Sinuwun. Sapunipun panjenengan paring dawuhan kula supados amrapati dhateng yuda anggenipun tumindak lan sumangkah badhe ngupati Duratmaka ingkang sampun kumawani Nyidra Putri Dalem Murniwati. inggih. Sewu tadah filosof. Duh sinuwun anggenipun Budidaya nata yuda nyekel maling boten kasembadan. Cetalipun Jalaran maling ingkang badhe kacepeng kala wau saben-saben dipun caketi malingipun saged mabur sinuwun. Kakang Natapraja Dawuh lan Natayuda sliramu wis budidaya. Nanging merga saka limpating pandung satemah kowe ora bisa ngasorake. Ngendhakake tumindak lan pakatine pandung. Mekane ingsun Nalendra ing negara Kediri. Anise putraning ingsun Nini Murtiwati sing kabradat pawongan saka manca kang anduweni kaseten kang lindu. Ing ari kalenggan iki ingsun bakal nganakake diri sayembara marang sapa pawongan lamun wujud wanita bakal tak sedulurake Sinarawedi marang atmadaning ingsun. Lamun pawongan kuwi jalu bakal tak jodohake marang Murniwati. Sebar payung biarakno sekabehing para kawula ing negara Kediri. ora gedhe-gedhe. Kakang Natapraja rumaos wonten salebetipun manah kacena sedaya para prajurit Senopati ing negari Kediri boten saged nyepeng dhateng kawontenanipun pati. Mila kanthi menika sawetawis negari Kediri kula wasaken dhateng ingsun badhe munggah wonten ing gunung nyara wigaken dhateng kawontenanipun atmadan wonten ngersanipun bebadan prayutek. Kados mekaten sinuwun satindak panjenengan nilaraken praja Kediri. Kula badhe nindakaken wajib ngayomi saged kawula wonten ing marang kowe wis padha simbol pirungan. Kasunyatanipun titi wedal menika boten wonten ingkang pikangan. Iya. Saben-saben panjenengan menika nimbalaken para siswa kasunyatanipun rak pepander to. Ya syukur kaya ngono. Kowe jangan dileni. Nggih paring dawuh Bapak. Kewajiban wis rampung. Kewajiban kula sampun rampung Bapak Bedang. Syukur yang kaya ngono. Ketut bayangan kowe pinangka dadi putra. Tetep kena kanggo patuladan marang kabeh para murid-murid Padang ing gunungan. Kados mekaten Bapak. Kula badhe pitung sedaya pangandikan panjenengan. Ya. Sang Kados pundi Bapak? ana bakeng akeh banget bakal untuk mula kabeh ditindak kumpul ingkang sowan Bapak. Raja Kene kowe landang kabeh kanca-kanca
rumpuk nanging kowe randhat. Ana apa? Ngaturaken gunging samudra pangarsami. Iya. Awit soal kula menika randhat, awit katemben kemawon kula menika nanggih wonten tamu ingkang badhe marak sowan dalem panjenengan. Sapa tamu kuwi? Tamunipun Sinuwun Prabu saking Praja Kediri. Sang Prabu Kertajasa. Menika Depok Jangglen. Nggih. Kono-kono dipapaki. Oh, ngene Pak Oje. Gagap gugup kabeh para siswa. Nyuwun pangaksami Sinuwun Prabu. Inggih. Panjenengan anggenipun rawuh tanpa cecana. Dadosaken gugupipun sedaya krandhak ing Gunung Agung. Monggo-monggo katuran lenggah Gusti Putri. Kedayan Sinuwun Prabu ing Kediri rawuh. Sungkem pangabekti kula katut. Dumawa ing sesami. Nyun pangapunten bebili wonten istaning patrap sumenganing kula sowan wonten kalebetipun Bapa Bandar Prayudek wonten ing Angge sepisan kula kepingin mangertos kawontenanipun Gunung Agung. So kawilujenganipun Bapa Bandar Prayudek. Inggih matur nuwun panuwun tanpa pindhan sinuwun. Kalesan menika kula wau ngempal menika wonten anak murid kula ingkang pembajeng Depok lan menika Jangglen ugi menika Depok Jangglen kono ngaturake sugeng pangapunten. Sang Prabu boten kasupen kula ngaturaken sembah menika jeng. Tak tampa mung pangestu tampan. Jek sangat anggen kula mundi. Padha-padha putra siswa ana ngersani Bapa Bandar Prayudek ing Gunung Agung. Onji. Manten ugi kula Sinuwun Prabu boten kasalungken ngaturaken sembah pangabekti. Oh iya. Jangkep trap silan muruntut anggonmu nata tem. Bagas waras. Manten ugi kula Sang Prabu. Boten katalungken sungkem kula mugipun. Pangestu tampan. Sangat anggen kula mundi dadosaken diprayoga kanggo mulungguh pangestunipun. Nggih kula Bapak. Kula saking Gusti Putri Kameswari ngacarani rawuh ngono. Iya. Gusti Putri. Iya. Sarawuh panjenengan kula lampun ngaturaken sungkem pangabekti mugi. Iya ndak tampa. Kosok baline. Sungkemku ninggal para tampanono. Wis saken ya. Sinuwun Prabu Bapa, ndadosaken kaget raos sing manah. Rawuh ingkang tanpa kenyono-nyono mboten paring pakabaran saderengipun. Menapa wonten lepat menggahing para siswa minggahipun kula piyambak ing Gunung Agung. kabar pisan. Menawi mboten kenging menapa mboten nimbali kemawon dumateng kula yen pancen wonten wigatos. Ing ajeng kula sampun matur dhateng panjenengan. Nggih, Kula kepingin mangertos swasana wonten ing Gunung Agung. kados ngaten nika swasana wonten ing Gunung Agung. Dunipun wonten bab ingkang nembe anggubel dhateng manah kula sa bojo kula Dyajeng Murtisari. Kawiwitan satunggaling dinten wonten ing Taman Sari Negari Kediri. Menika wonten kahanan ingkang boten kremenaken katuran pirsa. Anak kula Murniwati dipun bradat dening tiyang sanes. Ingkang putra Kusumayu Dewi Murniwati Inggih. kabradat dening asanes. Lajeng Anggih kula kepengin nyara widyaken wonten pundi kawontenanipun anak kula menika. nggih. Menawi menika ingkang dadosaken rawuh panjenengan wonten ing Inggih. ingkang abdi bareng kula pun Bandar Prayudek
badhe mbudidaya. Menika wonten pusaka wujudipun watu ingkang nami Tempulai. Inggih. Kepok jangleng ketut bayan. Ayo padha bareng-bareng mintono ngersaning Sang Hyang Widi Sesa. Supaya kersa diilangi putri dalem lan sapa kang bisa madangaken. Ayo padha barengan sinuwun Inggih. katuran jumeneng. Monggo sami-sami mugung wonten ngersanipun Sang Hyang Widi. Watu Tempulai wujuda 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 sinuwun Bapa Bedandu. menika wonten ing salebeting watu Tempulai wonten wewayangan kaneman satriya ingkang saking Karang Pradesan. Inggih. Satriya menika ingkang nami Jaka Susila. Jaka Susila. Inggih menika ingkang benjang saged madhangaken swasana niki. Menapa panjenengan sampun pono angurati pasuryanipun? Sampun. Menawi sampun watu Tempulai kula racun. Oh! Bapa Bedandu. Cekanipun Inggih. ingkang putra taksih mapan wonten ing tlatah Jawi dereng medal saking Pulo Jawi. Inggih benjang sagedipun kundur lan tentrem praja Kediri. Waton sampun wonten jumudulipun satriya Pahlawan. Pindha kepapak obor sewu wonten salebetipun manah. Sasampunipun kula midhangetaken pangandikanipun Bapa Bedanten Prayogdek wonten ing Gunung Agung. Ketut bayan. Ketut bayan. Iku ora Bapak. Apa kowe? Kae sinuwun Prabu wis rampung anggone dadi kewajiban. Nyara wigati marang putra putrine. Panjenengane ngersakake kondur. Mula kono-kono uga rampen kanggo nguntapake kunduring Sang Prabu bisa mapan. Sinuwun boten ateges kula nundung sampun wonten trampunganing gati. Monggo enggal kundur mesakaken kawula ing Kediri. Menikmaten kula nyuwun pamit sungkem pangestu. Nah, Kula nyuwun pamit nggih Bapak. Kula nelake matur sanget panjenengan sampun paring sabiyantu. ngaten ijin sungkem kula niki. Kadang-kadangku kabeh sing di pangapura panjenengan ora sesuai mapan ing Gunung Agung. Lamun ana kalodhangan sliramu sak atrine gatung ingkang supaya ana ing negara. Lagi tulupan tuntan kepindan yen to kula dipun paringaken sembangkah boten ingkang yen to pengaten mung tansah ndherekaken lampah panjenengan Sang Prabu. Yang Bapak lagi rembukan iki gatek. Nggih,
Aja mung ngalamun bae. Kula nyuwun pangapunten sanget Niki kalian. kanugrahan wonten ing gunungan. Ngono ya. Lah nggih, anak siswa panjenengan Titi Wedan menika sampun ngancik cundakane kawriyan pinaka malenggu wonten ing Kediri. Mula saka kuwi kok. Anjing, mari dong. Perkara kaya ngene iki muga ndadekake kawigaten kabeh para siswa. Nggih, sih. Dadi menungso kuwi kudu tetep andhap asor. Nggih, nggih. Sebab ana nen-nen wani ngalah luhur wekasane. Aja dumeh yen Gunung Agung iki duwe siswa kang saiki dadi Ratu Bungkitara, banjur kowe tumindak cupiya. Aja ya, Le. Nggih, Pak. Kok jangleng kula kono netepi kewajiban. Aku bakal asul sarira kawan adimu Ketoprak. Yen to mekaten kula namung ngestakaken karo pangandika panjenengan. Kaya Ketoprak. Ayo ayo. Kaya kamu wis rampung. Monggo dilaksanakan. Nanging bebayanan kae. Tak rasake iki nyapa-nyapa. Oh. Akan Joko Susilo. Banjur aku lagi goleki nang Koyen aku matur karo Bopo mesti wae aku bakal kena. Kakang Depo, Kakang Jordan, Bayan, Kakang. Ngono apa? adat lupiane mung anane ning kamar, maca ning pepungkuran. Lho saiki kok bisa mesem dhewean kok ikut bayan. Kakang, aku rada wis gedhe to. Oh iya. Yen aku seneng karo wong lanang karo wis pantes to, Kakang. Lho, ora tenan to. Iki jebule wis duwe rasa tresno karo. Sebul iki wis wayahe. Itu bayan. Heeh. Lah umpamane kowe wis pas lantrep kowe ndek padian, sapa wae wis pantes mergo sakumuranmu yen to mengko kowe iki mono lanjut, mengko ya dadi gelemaning tangga teparo kok. Kaya ngono. Wah, Dadi iya. sampeyan sak telune iki kepengin ngamangerteni to, Kakang. Ya mesti ini wae kaya ngono to. Kayak ngerti no, kok sedih pikirno Iki kebetulan. namanya si Adi iki duweni rasa seneng karo lanang iki. Sak ora-orane iki rak ya paling ora baguse karo si Adi. Jangleng iki to. Oh, kok apa Kakang jangleng iki ngono liwat? Kurang bagus, kurang bagus. Wis bagus wong lanang sing kok senengi kuwi mau to. Lah iya no. Sampai iki kudu ora ngerti. Heeh. Kebayan, bopo praya dek sing dituwake duwe anak iki mono ayu pindhane widodari. Lho nek umpamane mengko salah sawijining priya kok sakdengahe menungso ya ora pantes. Lah kok ora sadinae menungso terus aku mbok kon rapi karo sapa? Hah? Sing Karo dewa. ora Piye? perkara ngono. Sing kudune sing dari derajat lan pangkat sing bisa Oh. ngayomi karo kowe. Ini lho Kakang, nek perkara derajat pangkat, sugih bondo ki ngono kena diluru bareng-bareng. Oh, ya iki. Saya pinter, Kakang. Kenapa duweni derajat pangkat nek warisane karo wong tuwa? Dadi bejo bondo donya iki mau digoleki wong loro, dadi urip bebarengan karo Lah calonmu. iya. Ini lho Kakang. Nggih. Mau nalika Bopo lagi wae nganune waktu mau lho Kakang waktu tempuran. Sampeyan mangerteni apa ora? Pewayangan wong lanang sing bagus banget lho Niki, Kak. Kakang. Ya nyane-nyane to. Saya biar Awake dhewe iki rak mung dedonga. Ya
Yang watu tempure kok ana pewayangan sing gambar sing aneh-aneh. Jadi sampean ora ngerteni pewayangan kae mau. Sampean ora roh. Jadi sing roh ki aku dhewe to. Yen ngono lho bejo tenan. Aku mang ngerteni wong bagus. Jenenge kowe ngono mang Kakang Joko Susilo. Nak dawuh pangandikane Bapak Praja Joko Susilo karo matur ngrasane Sang Prabu. Aku keprungu. Ning yen to pewayangane sing bagus gagah piteksa, aku ora ngerti. Lho tak kira ki yo bagus mesti ora bakal ngluwahi Depok Jangklen lan Prayoga. Ora ngluwahi baguse Depok Jangklen lan Prayoga. Ki apa? Nek sampean ki nomor 17. Wih. Tone tenanan. Bayar. Baguse ki ora trimo jempol loro, Kakang. Terus? Jempol papat tak wehno kabeh. Wah, Saking baguse iki lho. Ngene lho ya. Heeh. Yen to kowe kemono tresna salah sawijining priya, semono go priya aja tresnani wanita. Iki mono aja nganti kebacut. Lho, jenenge wong tresna iku ibarate tai kucing rasa coklat. Lho ponakanmu iso kaya ngene iki piye to? Lho piye? bayang. Heeh. Yo tak jaluk yo ora usah aneh-aneh. Kok aneh ku piye to, Kakang? Bener ora gambaran watu iku malah orane malah angor karo aku dhewe. Dak yo to, Kang. Ah iya bener ae. Durung mesti kuwi mau jagat iki wono. Ini Yo mesti wae ana. nak mekondo ki mau Joko Susilo. Yo banjur nang di papan gunung. Papan gununge? Heeh. Papan gununge nanti, Kakang? Oh, malah Ngene iki tak. to. Iya nang gone nanti, Kakang. Yen aku iki manuk saka rumah saku, yen tak sawang saka sandang panganggone iki ngono kok saka wong Jawa. Kita. Kaya ngantor. Iki lagi pewayangane, durung roh wujude. Kamangka awake dhewe lan awakmu lho wayang. Kowe durung ati jumangkah ana ing Pulo Jawa. Lho nek umpamane kon goleki ning ngendi papan gununge, ra kelambrangan kaya dene godhong aking sing kena angin obat mabet kae to. Pancen awake dhewe iki ngono urung tau nang gone Pulo Jawa. Nanging yen ora dijajal ora bakalan tekan kono, Kakang. Jadi Kakang. Piye, Kang? ngene. Ini kan. Tone wis golek wayang iku wis tenanan lho, Kang. Mesake. Iya, aku golekno ya Kang aja. Kowe golek ayo bener digolek. Nonahe ning ngendi papan Nang gone gununge? Jawa, nang Pulo Jawa kono lho, Kakang. Ngene to. Piye? Jandeng lambe Prayoga. Ora gede ngerti to. Sopo to sing ditangisi karo wadimu? Tutut bayan orang liya mong kowe akan sak ini. Lah. Nek ana kedadian sing kaya ngene, apa kowe mun cukup meneng lan meneng? Yo ora to, Kang. Mergo sing duweni rasa tanggung jawab sakliyane bapak iki rak sing duweni tanggung jawab nang ngadi iki rak yo aku kalebu kowe kabeh kuwi to, Kang. Mula saka kuwi, Kang. Gelem sampeyan tuh karo aku goleki karo Kakang Joko Susilo. Iya, Kang. Lek kece, aku tak jumangkah karo Jangklen goleki katresnane kebutuhan. Ning kowe yo kudune cukup karo teman, mengko sabiatu kan bapak resi dan berlayar to. Nek umpamane mau tidak kebarengan ana ing jauh, lha banjur piye kok? Iya, bener. Apa aku sing nang kepunguran, apa sing dibakas ora ngono ta? Ora-orane aku kawan Kakang Depok wae. Yo kabeh ngono kanggo siasi ketemayan. Nyangan iki lho ya wis suwe. Bukan dhisik. Lha nek umpamane Nek nang gone dalan ra ketemu Kakang. lho nek umpamane kok dukane bapak Resi Brayat iki ngono ora mung kowe sing ditukani, semono go aku lho bayar. Kok duka marang bapak. Lha kira-kira kowe sabar apa ora? Tinimbang kowe rusak-rusuk ke seluruh tundone ora bisa laku banjur kepiye kowe? Ora iso ketemu. Nah, kan cilaka sobek awakmu to. Udah beles aja wis suwe. Tenang. Nek yo sing gedhe pangapuramu ya. Sing tak jaluk Kakang Sakloro aja wedi kangelan. Kabeh iki mono kanggo Siadi. Mengko yen ana apa-apa nek karo Siadi sapa sing dibobotan? Mula Kakang tak jaluk kowe kabeh aja wedas kangelan, semono uga. Aku uga bakal njaga nang sak
jagane padepokan kene. Pegang ngono? Ya. Ayo Mas kakak. Abune. Nak mamane ayo senajan to kepiye aku rak barengi. Ayo pamitan karo Pak Le. Emrak ngono. Pamitan barang. Ayo. Lah wis bareng kok aja pamitan. Iso ra apa-apa timbang keseneng. Jalan pangestu. Ngene lho. Iya. Aku arep goleki katresnanku. Sampeyan nenggone ngomah Joko karo Bopo. Iya, Ki. Muga wae Kakang bisa dedongan. Heeh. Muga wae enggal kasempatan kowe enggal ketemu karo wong sing tresnan. Kaya ngono. Unggah-unggah ya kono diperlu. Rak Ya ning ngono. ngono rasa kesuwen. Ayo kakak. Ayo. Sing hati-hati ya, Ki. Sing hati-hati. Yo, kabeh iki ngono lakon. Neng aku ora bakal gak kangelan. Ono ing